Belum semprot. Kena kon. Ayo mati kon headshot. Kak kon. Wah ini bahaya pak. Ini bahaya. Eh lemak. Mati kon. Waduh kok ditawur ngene bek. Lo niku anjay ngantuk ngantuk maning bah. Hei jalanmu bek entutmu iki lo. Le tang le kon nembak gak kena. Ayo kena kon. Jambret tuh turuan mbak. Anjay guys lo na wong mabuk guys. Sensei. Sensei be oke okay, be let's go be. Oke. Okay. Aduh, manuk emprit iki. Manuk emprit ngale kon manuk emprit. Ganggu emang aja mati aku. Oh, gerobak sayur ugal-ugalan. Don astaga miman. Delok niku, makhluk purba karo bakul tomat lak gak ono rukun-rukune, urip senengane gelut ya teman-teman. Yus ngene iki guys, selamat datang di manusia-manusia perang-perang goblek simulator 2019 dan kita terlaki di part ke-14 gitu ya kan. Dan kali ini aku bakalan mungkin gak kayak biasanya kan aku nyari unit dulu ya, nyari secret unit, tapi sekarang mungkin aku nggak nyari karena ya sudah nggak ada gitu ya kan. Tapi btw kalau misalnya aku ada yang miss mungkin ya beberapa secret unit yang mungkin belum tak dapetin, kalian bisa tulis aja di komen. Kalau misalnya kalian kemarin sempet nulis komen pun ya tapi nggak tak baca, ya kalian bisa tulis lagi dan minta like yang banyak biar kebaca. Soalnya kan banyak komen-komen di situ sih nggak kebaca. Dan ya sebelumnya mau tak kasih tahu ini unit-unit yang sudah tak dapet ya. Mungkin kalian kalau mau ngecek dulu lihat. Kalau nerf Vanguard, Jester, The Cheater, Executioner, Tech Mundo, Magic Spinner, Cheerleader, Flag, Gunbar, Dragon, Cavalry, Lady Rechati, Shogun, Samurai Giant, Shogun, Samurai Giant, Sensei, Wonder, Tree Giant, Giant, Artemis. Dan ya itu dia ya. Kalau misalnya aku ada yang belum dapet, kalian tulis aja oke? Dan ya langsung saja di sini kita checking workshop gitu loh ya kan. Nah di sini kan ada mod-modnya gitu loh. Nah ini kalau kalian lihat di sini loading, ntar sabar, mas, mas loadingmu cek lamanya mas. Nah ini dia. Di sini ini ada kayak apa ya mod. Nah mod battle, campaign, unit, sama faction. Nah mungkin unit ini mau tak lihat sih, tak cek sih. Oh masih belum ada guys yang apa bikin unit. Faction ini apa? Faction. Oh juga belum ada. Yang battle ini mungkin yang banyak ya. Battle ini guys koyo campaign ngono guys ya. Dan mungkin aku bakal nyoba begitu tema. Oh bertema kan challenging. Historical, humor, pop culture. Oke lah. Aku mau nyoba yang paling populer dulu aja sih. Di sini apa aja yang paling populer ya? Ini ada Raid City, Taos Total Agora Day Survive 130 deh. Kayak iki seru deh. Iki jadi kayak bertahan selama 130 hari di Taps Survive ya. Oke, tak coba iki. Gak ngerti iki mod bumbu game mod apa yoan. Siege Battle of Ancient no Ancient, sorry. Coba next sih. Ono tank ya anjay. Ono tank all faction armies. Coba sih tank ini kita subscribe ya. Fortnite. Kayak seru deh Fortnite ini. Campaign, humor, pop culture. Avenger coba Avenger. Bayangkan be ono mana Avenger ndek manusia purang goblek ya. Ga ono epic kan tak duwe guys ya. Ga ono koplak-koplakan tok paling ya perangi guys. Mane ra iki rek. Lulu. Back to the future. Dead on earth. Oh anjir. Lulu iki opo iki ono mobile barang. Coba ae tes BBZ. This doesn't this doesn't work. Krik gak sido. Di mana enak guys. The glitch apa gitu glitch ini nge-glitch ngono ah anci 9,9998 impossible kan benar gak usah main aja kalah terus itu pak terus karo ini aja cold war ini cold tak kira good of war pak cold war terus gak ngerti gak ngurus ratingnya api ya makanya sing download anak telung puluh ewu wong
Wis oke, okay, let's go, let's go. Kita coba nanti setelah kita nyobain apa namanya custom battle iki, kita bakal nyoba ke landfall campaign biasa ya guys ya. Soalnya nek gak dilanjutno gak tamat-tamat lho. Sik tutup. Ah, sik tutup kene ya, ya. Lu sik wake ya. Tapi gampang-gampang kok, santai wae. Sekarang kita nyoba custom dulu. Oh iki. Fortnite Survive 131 hari Cold War. Ya bagi battle ya, bisa tiki sing teng-tengan mau ya. Wah, kepek, apa kepek? Gak ngerti pek. Oke, kita coba ke custom aja. Kita coba Fortnite dulu, bayangkan main Fortnite di sini. Oh, pong, ya. Ini soal joget-joget ya. Oh, kok disable semua guys ini btw. Oh, oh, range troop doang ya, range unit yang bisa dipakai. Soalnya kan tembak-tembakan guys. Jadi kayak Ice Archer, terus apa mana? Archer biasa, spear thrower, terus fire archer itu yang paling gede gitu. Aduh, archer. Coba sih, tak coba. Ya apa sih cara mainnya? Aku tak gawe yang paling cupu, spear thrower. Oke. Okay. Sep. Nah, kudu ngene to mainnya. Coba first person. Oh, tembak-tembakan. Yo iki battle royale, battle rock emplok niki paling. Wow! Emplok niku. Loh, tepat muncul. Krek, aku kena beku-bekuan, krek. Aja! Aja! Ya ampun, BC merek sih nyoba. Astaga, ulang guys ya, nggak bisa ini pak. Gak enak cupu raimu. Kita coba pakai archer biasa. Terus start. Oke guys. Oke guys, ini first person nih. Ini musuh nih. Oh, gue kaya tau itu. Ayo! Cot! Aduh, gak tepat anjay. Lari! Saya ngeriload. Ngeriload! Ah! Kena. Oh! Bulumu semplak. Kena kon. Ayo mati kon headshot. Gak kon. Wah ini bahaya pak. Ini bahaya. Eh lemak. Mati kon. Waduh. Kok ditawur ngene be. Lo niku anjay ngantuk. Ngantuk maning bah. Hei. Jalanmu be. Entutmu iki lo. Letang le. Kon nembak gak kena. Ayo kena kon. Jambret tuh turun. Anjay guys, drop na wong mabuk guys. Go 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 go. Ayo kena kon. Headshot. Waduh gak kena rek. Eh. Cepetan reload aja susui. Reload aja susui please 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 please. Bing. Drop. Wow. Winak ya wae. Sik wae. Saya kita nyoba nggawe Ice Archer, Ice Archer. Oh, Ice Archer guys, damage ya. Iki ae Firework Archer. Tapi aku bakal nyoba spawn dek ini guys. Ini bae. Tadi mainnya semuju. Oh, karo bolo. Bolo ku enek sapa yo? Karo archer biasa. Ice Archer. Kon nak ngarep kene bae, kon sing memimpin bae. Ini bae, musuhne nakalan nggae bolo. Ojo mencar, bersatu ae. Main battle royale kok mencar-mencar. Kayak iso musuhne masalahane wake, bae. Boloan kabeh pisan. Jadi iki battle royale yo anu guys, boloan guys tapi guys. Be, kon maju di sian be. Aku tak nak mburi muai santu ya aku. Be, kon mati di sian lah aman aku. Kok musuh. Goblok bro, kon nembak gak tepat. Ngene lo nembak iku. Nah, koyo ngono sih gak tepat pisan. Ayo kon kena entute bapak udap. Oh shit. Kon baku sip. Kena kon. Trot. Oke, selamat menjadi mercon. Oh, jangkrik dua sisi. Wow. Oh, gak kena be menghindar be. Kapok emplok niku, he. Oh. Wis mencetat ya anjay. Au! Wah, kena archer aku. Kena kon, ayo kon. Au! Jangkro, mbedoso kro. Kon kapok araimu, he. Opo kon, he? Delok-delok ya aku. Mati kon. Ayo. Woi, menang e. Lo kalah. Wah. Padahal kan siji ku mau rek. Bolone goblok ini ya, guys ya. Ganti bolo ae, guys. Ganti bolo gak enak. Boloe guys, spear thrower. Oke, okay, yuk. Nah, kita percayakan kepada satu teman kita iki, Lona. Kurung perang tangane wis koyo ngene. Kemeng lek tanganmu kok kemeng, nguncalmu gak titis lho nanti Nona, nguncale lah gak titis, tidak jitu. Oh, kok gak enak tidak jitu. Menengok kon rame, bangiku ae. Jadi wong iku sing santai sing kalem, iki perang gerilya iki masalahane, Be. Kon rame ketemu goblok. Bah! Trot! Kena gak? Wah, misrek kurang ajar. Loh, le! Jang!
akhirnya palingnya harus mati. Waduh, gak sih, tak kira mati. Aduh, aku kena beku-bekuan. Aduh, aku kena beku-bekuan. Kon kena, kon kena, kon kabok mundur aku. Waduh, bolok yo goblek ini re anjay. Ih, gue yang musuh ini. Ayo, kena kon. Kalah. Oh, somplak. Guys, penempatannya kurang mantap ya guys. Penempatannya guys. Nak kini guys, nak kini sebelah kini. Boloi aja iku cupu ah males. Boloi archer biasa. Aku mang dewiannya besok menang guys. Saiki wong loro kok malah kalah ngene. Iki boloi apa-apaan iki ya. Guys, ayo let's go, let's go. Oke. Oke. Tembak. Ah, gak kena. GG boloku. Archer iki ancen GG archer iki koyo sniper. Ya, aku kudu tepak iki, Bay. Fantastis le 100. Emplok niku moncrot gaon. Oke guys. Di mana musuh ini, Bro? Eh, Bro. Kita bersatu padu, Bro. Go ketok iku. Wah, kena gak iku mau. Wah, gak kena kurang ajar. Bro, iku lho, Bro, musuhnya, Bro. GG bolaku, GG tau iki se. Jauh itu. Kalau mati yang ngono cupu ngene, he. Di mana pe musuh ini, pe? Kena bolone wong iki menangan, pe. Go. Trot, kena dasi aman, wis mati bro tak jamin. Wow, menang ya kan Dani. Winner Fortnite ini game ya. Oke. Next battle. Oh begitu the next battle lagi. Apa kira? Lulu. Kok no the teacher barang toh? Ki Fortnite kok lulu no pedang-pedangan barang kok mali. Serangannya jadi mali attack nih ini guys, jadi jarak dekat gitu. Ya wes nengon aku ya ngetokno jarak dekat. Ya, saya aku tak gawe archer biasa. Kan Fortnite kan tembak-tembakan ya, ya wajib gitu ya wajib. Wes apa mana bolo nih enak ya. Karo iki. Wes. Ayo. Wing. Mati kon enak ya. Enak itu kuiti sih. Gigi tak tembakan nih. Mat. Tikon. Kon kena kon. Enak. Cak enak kon wege. Wah, ana ulo kadut iku kurang ajar gak seneng aku. Wes kon kapin andi kon eh. Kapin andi. Wah, gak tepak kurang ajar. Gigi. Ayo. Pateni, moncrot. Mati kon. Loh goblok. Kok alo? Loh. Waduh, diserang ulo aku anjay nembak kak titis ngono ya kan. Oke, ulang. Tak tembak iki the teacher kampret iki. Oh shit damn it, man. Meleset kok kapok kon. Jangkrik. Enak. Kena kon. Oke, kena. Ayo cepetan kokangan. Ono ulo kadut iku resek rek. Ayo tembakan suwine rek ngokang rek. Mati kon. Krek iki ulo iki rek. Anjay, ulone resek. Oh, aku ngerti tak patenane sik iki sing dulinan ulo iki. Ayo guys, tak golekan iki sing dulinan ulo iki. Ndi? Ndi sing dulinan ulo? Di sini turun ulo kau nongkrong. Wah, iki malah aku tekan kenean. Ayo, kon mati kon. Ojo ae sing ngokake. Hei. Gila, sing kempeng. Ayo. What? Loko, blok le kon le. Kon go. Spend all your time. Ya, lu sok kalah. Coba maneng. Kon kena kon. Oke. GG sih. Panah iki damage gede guys. Oke, cepetan. Nek kon manukmu kon tak sunit. Wah, lu kacau iki resek iki lu kacau iki. Wah, iki kudu dipateni kon ojo mlayu-mlayu. Eh, sopo? Nonji geblak. Krek nonji resek krek wangel krek kudu menang gak iso. Tapi iki the last one ya. Nek misale iki gagal ya wis aku tak kempen ae. Wangel iki guys. Kena kon GG. Sip. Ku ninja nang ndukur guys. Aku tak kabur sik guys. Gak iso ini sampe kok kakane mari tembakan. Crot. Mati. Awas ninja. Resek iki. Ayo cepetan rek ngokangi suwine rek. Ayo kena kon. Wancak. Wancak kurang ajar. Mati aku. Wah. Sopek, kalah pe otomatis kalah iki temen iki. Ayo samuri. Ah, wes wangel ya. Ah, kita nyoba yang lainnya gitu ya kan. Kita coba custom yang lainnya. Apa ini? Survive 131 day. Oke. Okay. Day pertama. Oke, okay. It's first day.
It's a first day. Alah, apa musuh ini hobbit hobbit ngene. Gampang hobbit hobbit. Ya banteng, eh ga iso ding kelarangan. Ketek wondo karo karo sisa iki. Oke, okay. Aku tak ngetek wondo. Oke. Okay. Lho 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 kang gawe. Nah, iki. Tek wondo iki, tek wondo iki. Lho lho pervert sekali kamu, ha. Dasar pervert. Ayo, dasar kurvir. Ayo tendang. Ayo tendang. Tendang. Ayo kapok kon tendang tendang remu. Cangkrik. Ding. Ding. Si bocil kok ngkon. Thank you very much, Pak De. Cangkrik cil. Ayo tendang. Mate ceng aku ceng ngangkrik iki mokong-mokong iki pervert iki. Kau itu astaga. Gak ngerti maning bocil-bocil iki ya. Jadi iki level iki yo anu guys, apa jenenge kaya campaign-campaign ngono guys, cuman yo ono berapa level tadi. Berapa hari yo suku hari ini ku level guys. Dan coba kita yang lain coba yang lain. Dan Cold War iki, perang dingin. Perang dingin iki, perang dingin apa iki? Perang dingin. Perang dingin. Oh, perang dingin iku satu. Gampang mah iki mah dingin nek tok modar, Pak. Ini, ini. Modar ke? Tak modar. Ke! Oh shit, damn it. Nah, kepuk-kepuk anak he, kepak-kepak anak he, kepak-kepak anak. Ayo menang aku he. Wah. Solo be menang be. Oke guys, iki opo maneng iki? Lu. Kok iso enggak liane aku? Oh, tak sembur karo nogo ae kelar Pak iki Pak kabeh Pak. Nah, sembur. Ngobong easy peasy, ngobong. Aduh. Ayo kon aku nang. Gampang ini Pak ya. Oke. Wis ngerti saiki yuk kita langsung lanjut ke campaign biasa. Nah, nek dilanjut no ya kamar mari iki be. Oke. Ambe apa jenenge? Pasukane gur ngono sing anyar guys ya. Jadi wis main sembarang sik ya. Final Destination Jar. Charlie ku pasukan tuh. Oh, jangkrik iki maning. Terus dah. Senengane guys kene-kene guys ya. Gampang iki enake dimodarki karo ninja. Ninja Archer. Wis mari kelar. Kelar Pak, tak jamin Pak iki Pak. Ngkon ayo kon. Bingung kabeh kon lek. Bingung kabeh. Ayo meletak kon he. Iki ngopo ninja ni goblok iki. Nin, lapo nin? Kon. Ayo kon, ayo kon kena roket kon. Gak iso maju. Non stop. Kupate gendeng sih. Jangkrik ya mbah coan tok. Mana? Bruh. Jangkrik opo iki krek kok pasukan torbang-torbeng koyo ngene. Wah, iki dimodarke gawe iki guys. Angin topin. Oh, gak iso. Angin topin harus 20. Apa ini pasukan terbang-terbang ini Artemis aja guys. Ini be Artemis. So, menang gak Artemis juga kira-kira. Kalau pasukan 1000 boji per feet. Ini 1000 bah, gak sampai 1000 gak ngurus. Aku tak gak iki. Tebak! Berburu manu! Wah manu ewake! Manu! Cocok manu, gak bisa. Kapok kon, mati kon eh. Nah, kapok gampang. Moncrot. Ayo mati. Aku tak men-challenge guys ya di episode kali ini gawe panah full panah kabeh pokoke gak iso iki wis. Pokoke kudu panah iki. Jambret opo-opoan iki woi. Lulu. Sik ditompelen ndukur kene delok ana kurung perang ceblok lak mate ah. Kan game kan full damage ya guys. Ayo tak men-challenge diriku pakai sing ring-ring tok iso e boleh nih guys. Oh tak satu. Ya aku tak nyoba sapa yo. Sing serangi jarak jauh ngono iku guys. Ulir guys, ulir. Oke, okay, wes. Bolone protektor ae. Wes, oke. Okay. Coba tangkai ulir aku. Sing. Lolo kaca nang dokur iku aku. Kaca. Sakno e. Oke, saatnya perang guys. Puncal. Beku gak raimu ngkon kapo. Puncal. Ayo, weh enak ya weh. Tenang ae weh, puncal. Puncal. Ayo, waduh gak tepak kabar serangan berat.
Oh, tidak kena, tidak kena, Be. Ayo mati kon. Ayo mati kon. Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Tauran maine anjay. Itu pasukan pelempar-pelempar pisan nih guys. Wes, ayo. Ya dikei protektor titik. Oke. Okay. Ayo, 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 gak usah kabeh nek iso. Oke, ono gajan, aduh kuriku lapo, jaga aja. Gajan gak jelas, guys. Ya tak uncal sembarang iki. Ayo. Mati kon. Mati. Kena bola ke dewe gak sih untung ae. Mati kon. Mati kon. Trot kene. Mati kon moncrot. Mati kon moncrot. Ayo, gak sido nyerang, gak sido nyerang. Ayo. Ayo mati kon moncrot. Mati kon moncrot. Kena kon. Aduh, kok sing kena anjay. Ayo mati kon. Kena kon. Tos. Kena kon. Tos. Duh, gak ketepak terus rek. Kena sip. Awas gajah nih guys, gajah nih bahaya, gajah nih bahaya. Gajah nih bahaya. Oh, mati kabeh anak gua yo. Lu kono sing nak nduku. He. Mulai-mulai kene lho he. Anu nak nduku guys. Awas gajah nih mengima. Gajah nih mengima. Serang. Serang gajah nih. Ayo kon. Ayo kon. Ayo kon beku kon gajah. Ayo kon pak. Beku. Menang boleh. Capek. Boleh bungan boleh. Gajah nih mereni. Gajah nih mereni. Guys, guys ampun guys. Hei, gajah. Ampun, gajah. Hus, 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 hus. Damage. Gajahnya terlalu kuat, guys. Oke, tak tambahi Ice Archer, guys. Tak gawe iki. Tak lempar random. Tak lempar random. Ayo kudu menang, Bek. Pasukanku maju. Emplok niki, emplok niki he, emplok niki he, emplok niki he, he, mati okon, beku okon he, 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 ayo, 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 kene, menghindar aku be, ayo kapok, ayo mati kon, mati kon, mati kon, awas gajah, gajah bahaya, gajah, gajah awas, awas, dukur dukur gue lapo gue he, sih nak dukur dukur gue he, awas gajah bahaya, serang gajahnya. Serang gajahnya, gajahnya paling OP. Gajahnya ngebug, ceng. Lapo gajahnya ngebug iku he. Ayo ayo be menang be, kudu menang be, kudu menang be. Ayo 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 ayo. Mati mati be, kuat be gajah iki be. Mati pisan. Wes karek iku sing ndukur-ndukur iku ayo. Be serang be. Wah iku lapo sing ngidan rene yo be licik akon. Munggah-munggah nak ndukur plok niki. Kurang tinggi ya. Wah gak iso be. Kurang tinggi. Ayo. Wah gak nyampe wo sing iki ae sik. Ayo kenek kon. Kapan nang dikon he. Rene lo mudun-mudun rene lo ngopi. Hei kon. Licik kon. Lho iso koyo ngono iku lho nek kepeden iku lho. Gak kenek kabeh seranganku anjay. Wo kenek. Ayo kon kenek kon. Kapok beku gak kon Squidward. Jadi Squidward guys, jadi Squidward. Ayo peku. Tenggelam aja. Lulu tenggelam kabeh. Lulu bolong nanti kabeh ceng. Bolong nanti kabeh guys. Lulu kok hilang. Lah kelaku bolong bolong lah. Eh kau gak guna. Tak uncal dewe lo bayangkan bolong kabeh. Wah gak nyampe iki opo carane aku harus cari jalan ke atas yang mati di sisi tok iku. Rini aku niku. Anji, wong iki yo. Kalau mudun. Kaiso gak nutut iku jalanku, tak ganti ae. Tak pakai archer, guys. Oke. Okay. Nah, archer ya aku enggak S archer, guys. Semoga nyampe yo S archer iki. Stop it. Get some help. Percuma lek kaiso lek, mau workshop baliknya. Lho, nguncal nang dicek. Iki kalau nak dokor musuh. Lho, ono bolong sing tetep dokor e. Panci. Panci. Lo goblok lu. Menang. Guys. Pertarungan sengit ngene. Dek nguncal tapi dek dijurus dur. Lo iki ngopo nglompokno kapak nang ngene. Seru anjay. Angel ya, rodok rese ya sing idanan ndukur e. The next battle. Kon gerobak sayur dan manuk-manuk merpati berkumpul. Apa faedahnya coba? Wah, iki enak nggih sapa iki, guys? Brawler-brawler iki tak kon maju sik nang ngarep. Mari ngono aku tak gawe pemanah-pemanah maning, guys. Sing-sing dilempar-lempar maksudnya. Sapa sing dilempar-lempar yo? Sensei.
Sensei be, oke be, let's go be. Oke. Aduh, manumprit ngale kon manumprit. Ganggu emang aja, mati aku. Oh, gerobak sayur ugal-ugalan. Dona, astaga miman. Kalah be, gak iso be. Oke, sensei, depan. Oh, gerobak sayur kurang ajar, mati kon gerobak sayur. Ayo party. Ayo kon manumprit, mati om manumprit. Ikon manusia luman empret. Angkret manusia luman empret. Mulai nyerang. Manusia luman empret. Kapan mati kon? Berburu manusia luman empret. Wah, menang. Anjay. Gak nyongko beh. Pertarungan sengit iki mau beh antara siluman manu empret karo iki pale dodol banyu iki lho. Kakak air. kakak air anjay. Oke lah. Next. Kon, bayangkan guys, bayangkan ono gerobak sayur penekan kakean tingkah. Iki tak kaya opo enak yo iki. Tak sepon dek bawang ini kayak ninja wis. Aku ngerti lah pokoknya. Awas tomat terbang. Ayo metu kon. Metu kon. Kamu tuh betul. Ayo, ini. Aduh. Oh, menang. Detik-detik terakhir be, Mat Kribo versus Nonji be. Mat Kribo ya apa ATTK ya, gak ngerti aku ya. Oke, the last battle guys, the last battle. Ulululululu. Iki lapo cengung amin dikawal karo King. Bayangkan guys kuali. Wong amin lo dikawal di King ini anjay. Yo bre. Aku dikasih duit piro iku 9.000 lho, Beh. Banyak banget, Beh. Tak serang pakai ulir. Ulir. Wis siji aja cukup koyo. Ayo, ulir ae depar of ulir. Ayo. Waduh, kepar serangan kuwi. Nek kon. Ayo menang. Ayo. Oke. Ayo, par tepi gasmu, par tepi he. Mati kon par tepi. Mundur kono par tepi. Ayo, par tepi. Par tepi, mati kon jangkrik gak mati krek. Par tepi. Par tepi. Ampun. Ayo kon beku kon. Sip. Demet. Ayo kon kena kon. Oke, kena kon. Ayo kon kena kon. Ayo pertepi endasmu pertepi mati kon pertepi. Ayo gak usah pertepian. Mati kon. Oke, mati loro. Ayo maneng mati telu. Ayo kate mbok ae. Ayo sing ngarep dhewe iki gak usah kena gesi kon he. Kapok dadi Squidward kon. Kapok. Yes. Bayangkan lo be ulir dewiannya menang musuh manusia partepi wakeh kayak gini. Oke lah ya, dan ya kayaknya episode-nya sampai seperti ini dulu. Terima kasih buat yang udah menonton ya. Besok bakal tak coba-coba lagi. Mod-modnya tadi kan mod-modnya masih sebagian gitu ya. Tak coba-coba ya, mungkin besok lagi. Ya ya, semoga gitu. Jangan lupa di like, subscribe. Terima kasih. Thank you, bye.